wisata wis tinarep serangkinen langgam kala justraken. Adik sedaya kaya dipun aturaken kanthi samangke-mangke kelas semaken dari ngerngakelan ngeke kataran papakeran ing siang kelegen teman-teman pertama kanggo putri mangga kalas masinarengan campur sari aga musiknya Indonesia iki kasanggung kali sasi tembandem lan marem WS audio kesipunya aduh iki kasanggung kalian video syuting gambar cetor sektor ya bening di monitore walah nang dhuwurku Dahlia live streaming se-Indonesia mancanegara beli Kaunteran pagiran ing siang kalenggahan sagedipun presani wonten ing pundi papan saking luar negeri saged channelipun Dahlia. Dan iki jemenaken setunggal vokalis malih mangga kelas semangken wonten diajeng Iin jeng keprek jeneng. Goyang kuwi lah jan. Wamplengane ya marem-marem tenan rusa-rusa. Mungkin mangane kuwi mesti ya rusa. Dasare ya jek enom. Jek enom-enom kabeh. Ya jam Mas Catur ya ngomong nek tuwa sithik wis ra dinggo utawa pateni Mas. Awakmu delokes gak dinggo. Weh, aja ta. Dari ki mangga saderepun ngatur kula salam diajeng Iin. Nggih, saderepun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang Ibu, Bapak, wilujeng papanggihan kalih kula sarensang aga musik ya. Aga musik, heeh. Nggih, ngaturaken cas liper kagem tamu tamu. Iki cek anggo bawa ora, Mas? Sampeyan sing bawa tang. Dimas. Heeh. Pak Lurah Lenggah. Oh, nggih. Diaturi. Diatur. Mangke. Prayogi diaturi. Teman-teman Bapak Lurah kanthi kasenan dana sandhipun panjenengan dipun kanthi derek suka parisuka ngregaken lan ngeken. Semangga Bapak Lurah. Kanthi derek pangayun. Monggo, Pak. Matur suwun Mas MC, derek Mayu Bagio. Mugi-mugi risang pinanganten sarimbit saged pikantuk jodoh ingkang sejati guyub rukun dumugi puputing yuswa. Amin. Ninggal katresnan Mas. Nggih. Sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Pak Sumun
Seliramu gayeng. Remen. Oke. Sing ajeng ngersakne foto dari pihak keluarga monggo mangke ndang kondur Bu. Monggo lajeng. Lajeng nggih, Pak. Nggih. Aja lali pawale. Suwun Mas MC. Gaging panuwun Pak Lurah.